ketoke ana mantas jamu. Jamune apa, Ro? Jamune arak. Mandek, Satrio mandek kowe, Katoni anggota ora kuat nuntuti sajroning lelayanku yen kaya mangkono. Coba kaya ngapa sajroning Kalengkadraja ambane coba tak kilanane sajroning lelayan. Kaya ngapa jembare Kalengkadraja ya manut. Ida. Hop, la. Ha, he, yep, ha. Ah, hey, boy. Ha. Toss. Jump. Toko watabakno kira Anggodo Wali-waline bendara penyolong Dewi Sinta Yen aku tekan nolong sajroning Kraton Kalengkadraja bakal aboyong dening Dewi Sinta manwah Heo He ha ho he ha ho ha ho ha ho
ngatoni Anoman. Iki mau tak jangkah ana sajroning kraton Kalengka Diraja mung sakmene. Yen kaya ngono aku arep gawe geger ana sajroning kraton. Tak obong bakal tak dadekke angus. Ayo kira godo. Yen kaya mangkono tutut ana sajroning lakonku kobong. Kalengka Diraja bakal kobong karo. Ala apa kae katone kobong kabeh sajroning kraton. Geni katon murat-murat. Belak karo katon kebo ana sajroning kraton iki weh. Anoman gawe Gandharena. Weh Anoman mandeka le. Yen kowe wani iki lho adep ana anggada weh. Keparat tenan kowe. Weh. Wes. Anggota aku mandek anggota. Eka parat jasira anggungsa sumbar tanding yudha lan mami sigra wasmadakno apa kang gawe stara ya iki kasekten mami maragane alena dadya bentane kowe esuk endo Anoman kowe mlayu ning ndi kowe tak kepruk ngalor kok endomu ngidul ya ora kena weh arep mlayu ning ndi kowe do wis marem len kalengka iki tak obong dadi gendhi kaya mangkono wani-wani ni bendara nyolong Dewi Sinta iki aku kan bakal boyong Dewi Sinta weh ora bisa weh yen kaya mangkono sing tanding karo aku weh iki lho kowe ora apa-apa elok. Wih, modian. Bocah cilik kok rusa iki. Ora kaya ngono kaya ngono mangke. Wong kene panganane bergizi bene susu. Wah mati wala dalah. Susu denko mas wala. Alah. Kowe manuta. Anoman kowe manut aja mlayu ngalor kidul manut tak rica-rica karo putut kowe ya. Rica-rica apa? Sing saember dikindase jan iwut malih entek ben. Wah, yuk, kowe pasti jenenge ora plak. Ora otot kawat balung besi tenan iki anggada. Jendelane kuat kayune jati. Wah, iki lho. Weh, biar. Oh.
bocah cilik ning rasa ya kesit papat karo pawongane weh yen kaya ngono ayo iki wes ayo lelumban ana sakjroning alon-alon wong iki yo mati aku apa mati kowe wah kepareng modar dening aku wah pecah siramu oh ludak Anoman karo anggota sampun gugur sing gugur anggota iki sapa Run iki ya sing duwe Nyuwijaya hae Mas Butut
Nuwun inggih matur gunging panuwun menika kala wau sampun kita pirsani mengkipun wonten anggota kalian Anoman.